Antasena kok. Takoni rasah wedi. Ya. Ditetek-teteke atine. Heeh. Ora mingkat lho. Ora, jawil bres. Ya. Bekti kula nggih, Den. Ya, Petruk tak tampa. Pangestu Tampanana ya, Truk. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Kok pasuryane kok abrit. Le nyawang Petruk kok kaya ora adat sabene. Sajae duka kalih kula. Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih, pripun? Kowe wani karo Mandura ya? Nun? Kowe wani karo Mandura. Oh, wau to? Iya. Nggih, lha pripun? Nek pancen kowe wani mapano, kowe tak rangket tanganmu, tak kerincung sikilmu tak lebokke pakunjaran. Gedene aku mentolo karo kowe. Gong. Sik, wetengku lara itu. Waduh. Iya iki wis sakena delekke, Gong. Gong, kok sikek tak keprok watu cengelmu kan. Mak penjeluk lara banget. Jaomongan sik. Rada suwe men rada suda, Truk. Jare arep bres. Bres piye? Wetenge kowe kok ngene rasane kok bres ya tetep kalah aku. Tak ngaso sik. Nun sewu kula wantun menika kok mboten wantun Mandura mboten, Ndara. Ning sing kula waneni niku pambegane, kula mengemoti karo pambegane Sinten Prabu Mandura. Dumeh dadi Narendra mbok aja ndek pambegan kaya ngono. Ning kowe luput kowe wani karo wong Mandura. Luput kula mapan teng pundi? Kowe wani karo pepunden. Kula wani merga ana jalarane. Jalarane apa? Jalarane kula mbelani bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya teng kayangan. Lah syarate kudu para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ning teng riku pun rawuh Sinten Ndarawati Sinten Prabu Mandura. Sinten Prabu Mandura nderekke Sinten Prabu Ndarawati. Sinten Prabu Ndarawati kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal wadaling praja merga ke Taman Pegebluk. Kula ming matur kok aneh negara sing ditunggoni Sang Hyang Wisnu kok ke Taman Pegebluk, mongko negara sing dadi ratu niku menungsa utawa titah-titah lumrah ora ke Taman Pegebluk. Nek cara kula dicek dulu ngoten. Lah kok Sinten Mandura nesu. Petruk, menungsa derajate Panakawan Gedhi Bab 17 wong arek nyolok mripat diapurmu ping kere kok wani ngarani marang Kyai Prabu Ndarawati. Nek kula sing dunekke kere niku kula ikhlas, wong kula ya kere tenan. Kula dunekke wong ora duwe ora masalah. Ning bareng tekan bapak. Petruk, bapakmu kono ora sambangun kayangan. Bapakmu wong sekeng wong ora duwe, wong Gedhi Bab wong kere. Bapakmu gablek apa? Niku sing marai kula lara. Bapak lho, Mas. Anane Petruk niku muga bapak gojek karo simbok. Ngenteni bal-balan. Terus lahir Petruk. Bapak niku sing kula sembah. Siji, Petruk kudu nyembah karo sing gawe urip. Angka loro, Petruk nyembah karo wong tuane Petruk. Niku kewajibaning manungsa urip ing alam badan. Nek bapak kula DC durek kaya ngoten niku Petruk nesu niku lumrah. Petruk nesu niku wis memper. Lah jebul sampeyan nek tak kula unekke, Antasena, anake Werkudara, wong drogak-drogok ora iso basa, ora iso ndodok. Unah-unuh ngalor ngidul. Lara ora atine? Atiku lara. Padha aku, Mas. Aku yo lara atiku. Mula kula wani karo Sinten Prabu Baladura niku ping belani ati kula sebagai anak belani bapak. Bu. Dadi perkarane ngono to. Heeh, anu iya, anu nggih. Oh, lah yen ngono barang tak pitung-pitung bener kowe mbangane wong Mandura. Lah gene iso menggalih. Rada penake wetengku wisan. Mari, Kong. Mari. Ngentot aku. Ora krungu apa kowe? Ora. Karang tak ciutke kok. Ngono kok diciutke. Kadang kalau tak ciutke malah slender. Ngawur. Untung kowe rung tak cekel, Truk. Nek aku nyekel karo kowe aku dosa. Wah mesti kok ya wong jenengan ya nuwun sewu. Nek waton iso
Terus anakmu kae dineng-nengi sik, Tru. Lho ya semen kuwi kok ngurusi ora. Ngoten. Wah. Yen ngono malah kowe diancam uripmu karo kakang-kakangku, Tru. Oh, sinten mawon? Yen aku ngono tok elekke isih kena. Ning nek Kakang Garwa Kakang Torjo kae dilekke sok ora kena. Kumangka ya goleki kowe arep mateni kowe. Duh kok migren to iki? Migren, gek beleken, gek flu, gek pilek. Gek kon bajul raimu apa piye? Ya ora nesu, Tru. Kan alasan kan sendiri-sendiri. Lambemu ora sapenake dhewe ora. Jengkel aku anggere ana bahaya kok mesti lara ana sing bab sing nemelangi kok njur sirahe migren mripate gejala PC lan sampe terus. Ya ora ana, Tru, mripat kok gejala PC. Ya ana nek blawur-blawur terus ora weruh. Terus ana gejala bisu barang, lek omong klerak-kleru terus ra iso omong terus ngono. Ndoro karo kaca Ndorotojo goleki kula to. Iya. Waduh, mati aku. Nek aku njaluk karo kowe ya, Tru. Pripun? Nek kowe ngabekti karo pundenmu, kowe aja wani ya. Wah, petrukne menungso ya, Den. Nek kula diwarahi ya nyuwun sewu, kula kepeksa wani ya to, Gong. Ah jelas. Padake dimeko kawula cilik kono ora wani, ah sorry. Nek Gatot Kaca Antarja ora kena delekke ya piye meneh ya, Tru ya. Mbok ora omongan. Ora omongan. Kowe mesti lara to. Heeh. Oh tak gajul sepatu modar kowe. Alah kuwi sepatuku kok. Sepatumu apa sedeng po? Heeh, ketok kuwi sepatu 7.000, pakune entek 12.000 kuwi. Balekke lho. Iya. Ning aku njaluk karo kowe ya, Tru. Pripun? Nek kowe dikapak-kapake aja bales. Waduh, nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kuwi lho. Nganggo napa? Banyu sumut kowe iki. Iki nek tak peres metu banyune, tak tambani nggo wong lara, nggo nguripke wong tekane mati urung winanci iso kelakon. Wih, lah kene Gong ana sungut ampuh. Ngono wae. Piye? Bangane sampean wirawiri ditetel mawon. Ya, Tru? Penak malahan. Iki padake templekan ngono piye? Iki saka kono wis ana, Gong. Oh, tak kira nek templek anu ya variasi tak kira. Variasi jenggulmu mlocot lho ya. Variasi. Padake pelek wae. Zaman saiki kan akeh variasi kan. Ah iya. Ha terus wis ngono bae nek kowe diapa-apake, kowe tak tambani, nek kowe mati tak uripe. Oh nggih, manut-manut ora entuk males ora. Manut kok. Heeh, ning lara iki. Ora masalah. Duripke kok. Wis ngono ya, Gong. Terus aku tak ambles bumi. Lho sik. Ki aneh meneh sampeyan. Sampeyan arep nambani aku arep nguripi aku kok ambles bumi iki lek ku ngundang piye? Iki kira iso ambles bumi. Bagong kok gedhuk lemah ping 3 aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho? Oke. Wis ngono ya. Ngopo? Ming jajal kok. Edan ya. Ya perlu dijajal ya, Tru. Nek dingonoke ra metu. Ati was getun. Kemringet kok ora ngapa-ngapa. Lambene lah. Aku kulinae ngono kuwi. Wis tak ngonoke ra metu asem tenan ki aku. Nanti bingung aku ngantian. Lambemu lah.